Mulai dulur mukono mbokon rene sak wadah. Lek wadah telu mbok dadekke siji. Apa kuat kowe? Hah? Ah. Wong nganti teko prak esuk nang sare koso ya dulurmu. Kowe ya koso. Ya. Dileng-eling. Oleh kowe nekake pirang-pirang dulurmu, lek gentenan ora apa-apa. Sedilo-sedilo. Bagi penonton yang masih di luar, kami mohon segera masuk. Harga tiket murah. Thank you.
turun-turun yang masih di luar, yang masih di rumah, yang masih di perjalanan, monggo segera merapat untuk menyaksikan itu bersama Riyad yang cagar atap. Juga diiringi pengurus Semarang Sunda. Ken makaman teman. Siapa? Aku. Maju gedang. Thank you.
kok gak pake celanamu. Ngono kuwi carane do kleru apa ora? Iki ora oleh dicukuke kene kabeh. Ya. Seduluran iki ora apa-apa. Dolanane iki ya pakeme dhewe-dhewe. Ngamuk apa ora? Ya oleh diri bisa nyedek ke oleh ya jenisnya si jiwa ya gue gawan kabeh gue jadi padudon sing urape gue tak renggang ke sedulurmu kabeh ya toh dolanane si jiwa ya kon main kabeh ora apa-apa yen ngene iki mbok dadekke siji kabeh iki golek cangger dhewe-dhewe le omet dieling-eling ngerti jamane mbae mbok nyong-nyong teko kono wedine yo kelingan kabeh karo sedulur ora apik yen padudon oleh dulur mukono mukon rene sak wadah ring wadah telu mbok dadek ke siji apa kuat kowe wong nganti teko pra esuk enes ser koso ya dulurmu kowe ya koso ya ya oleh bareng-bareng didikoke sanggon kene nyalate siji wae gentena ngerti ke apa nah ora gum tau ndungake katene rene terata surat iki rene ora apa ge ngerti ke apa nah panas to awakmu lah iya paprikon tak kan adus lama ora poso kok kaya mbae kena tirakatan contoh sing duwe kene ora ngamuk ngamuk ora dicitos kok engko oh dulure kabeh sing diksayo sing rukun kabeh wis nika dadi baleni oleh dolanan telu maine gentena nunjukke kridone dhewe-dhewe kuwi apik yen mbok ajahi dadi siji paham mot alah lele lha ya dhewe ora mbok kandhani nggih mpun nekat nek jebenge rene ora tak e jawaban dieling-eling oleh kowe nekake pirang-pirang dulurmu oleh gentenan ora apa-apa sedilo-sedilo yeah. Ya mbae grumengi stone iki golek rezeki andum slamet kabeh yen yeah. Mbok dadekke siji ngene iki padu ing kedadi pecah yeah. Dulurmu kurang yeah. Ya to nggih yeah. Ya ada gantane sing apik, gentenan ora apa-apa. Yen dadi siji dolanane siji wae. Lah entarmu ki arep ngopo? Ben kondang. Ben nang donya ki arep dibanggake opo? Oh. Paling ora undang mati kabeh. Lah iya. Golek amal sing apik. Ya. Coba menangi diri kabeh dikandani dilingke kabeh iki sedulur mergo dolanan yo ngene kok dadi pedhot ora sangat deke dolanan wae ora apa-apa mbahe kok nang omah wae ora sambok tok nggih ha sing rukun endi sing longgar ngene iki kaya pecah kabeh nek mburi do rasan-rasan
Kayak pitung dina iki pedhoan aku ora kowe. Heeh. Nah, 10% ndoko barang kuwi. Kok tak pedhoi dhewe. Nggih. Iki ne wong akeh ora apik. Ya, awake dresiki sing sregep. Nggih. Karo wong tuane. Nggih. Nggo mati. Nggih. Ya. Ya, njaluk yang betul kalau lele nyambut kayak ini. Mamet. Mat. Eh. Hey, hey, hey.